ugi kang kula hormati keluarga agung, ugi tamu undangan, ugi masyarakat ingkang sami rawuh dalu menika. Ingkang sepisan monggo ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah taala ing dinten ing kalenggan menika kita saged empal manunggal nyawiji, saged akrawi pragan ingkang agung menika wonten dalemipun Bapak Supriyantono Dalai Ibu Yatini kanthi mangayu bagya dawuhipun pinanganten Mbak Kiki Elisa kaliyan Mas Muhammad Gandhi sedaya tansah pinaringan bagas kesarasan Allahumma sholawat salam boten kata lumen ngatur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing kapul akhir Allahumma amin. Ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Supriyantono Dalai Ibu Yatini sampun kersa nimbali kula sakanca campur sari mayangkara niken salindri kagem asung pamipur kagem nyaing sepining swasana wonten ing pagyan dawuhipun pinanganten Mbak Kiki kaliyan Mas Muhammad Gandhi mugi-mugi dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang pinaringan putra putri ingkang saleh ugi saleh ka Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kalormati sumangga dalu menika campur sari mayangkara niken salindri pun paraswana wonten ngarsa panjenengan wonten catur widowati mugi-mugi purwa madya wasana boten wonten alangan sambi kala menapa-menapa sugeng ngamirsani menika pasugatan saking kanca-kanca campur sari mayangkara niken salindri.
cukup endah seniku Ratyon Butoyo kangge wau swarga Candak tali gocine kepruit teng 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 delosor ayo sayang culik aku dong aku pesan di rumah cuman bengong sendirian hatiku jadi kosong sungguh pesan ini kian merongrong sobat sayang culik aku dong aku pesan kasih sayangku kini telah kau borong cepat datang kemari jangan bohong sayang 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 Boleh minta tepuk tangannya buat Mayang Kara dan juga Nikan Salindri. Wah. Sing sore wis anarki kok ning bengi. Rasane kok ora penak ya aku. Aduh. Wis nyandak tali goci cae. Nggih. Matur nembah nuwun kala wau pambuka saking kanca-kanca campur sari Mayang Kara Niken Salindri Group anggenipun marak sowan wonten tlatah dusun Sumber Petung Adan-adan Gurah Kabupaten Kediri dalemipun Bapak Supriyantono dalah Ibu Yatini mangayu bagya dawuhipun pinanganten Mbak Kiki kalian Mas Muhammad Dandi matur nembah nuwun nggih saya ucapkan selamat datang Bapak TNI Polri semuanya aman Bapak totot semuanya dijamin aman tidak ada rasa apa-apa totot siap nggih Bapak Ibu warga Sumber Petung sehat semua nggih mumpung malam minggu mirsani Mayang Kara Niken Salindri kudu semangat setuju Mas yo bokonge rada ngecemes nggih ya nggih mboten napa-napa apa mau nanggap dhewe ya wis pira nggih to nggih